panggilan untuk Mas Rucin. Mas Rucin untuk merapat ke panitia sebentar. Mas Rucin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala abdil wal musallim wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsa para pepundhen, wonten ing dusun Jetis, Kelurahan Ngimbrang, Kecamatan Ambulu, ingkang tansah pinundi-nundi. Wonten ngarsa sesepuh pinisepuh adhika sepuh ingkang tansah kawula suwun doa palilahipun. Para alim, para ulama ingkang dalu tansah sumanding pustaka suci ilahi ingkang dados lebating panemah ingkang tansah kawula takdimi ingkang asta pangembating praja satyan nukunjun inggih Bapak Lurah Kelurahan Ngimbrang Kecamatan Ambulu ingkang tuhu kinurmatan. Wonten ngarsa panitia sedaya para warga wonten ing Jetis ingkang tuhu kinabekten boten kasupen dumateng sedaya pamirsa ingkang tansah caket ing manah. Sadanipun sumangga kita tansah kudu karo puji dalah syukur wonten
ngarsa Gusti ingkang hanyung-hanyung pisan niki Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring panjenengan kula hidayah inayah kebekaswarasan keselamatan ing sambikala pramila panjenengan kula njalu punika saged kempal manunggal wonten papan pagelaran mriki kanthi pangacap halal bihalal kanthi ginanjar wilujeng boten manggi alangan satunggal punapa. Salat wa salam tansah kajiwa kasalira dumateng jalwa ingkang luwih wonten ing sandinge jagat yen inggih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antar sahabat mugi kita suwun pitulung wiwit jaman setengah wonten jaman kelanggan amin ya rabbal alamin. Daya pamariyasa ingkang tansah kamulyakaken atur dumantaka minangkan sulis salira saking sedaya para kadang kadang warok wahyu rukun Sindoro Muda ingkang wijil saking Patemon Limaya Kecamatan Ngadirjo ingkang sepisan ngaturaken agunging panyuwun panitia sedaya para warga jetis ingkang sampun kersa nimbali kalau sak kanca kapurih paring panglibur arupi tari warok lan ugi ngaturaken agung panyuwun sedaya para pamirsa ugi panitia lan ugi sedaya para warga jetis ingkang sampun paring papan palenggahan ingkang aman nyaman paring pasugatan ingkang kathah ingkang eco lan sekita mugia estu kecatet amal ingkang sae lan amal ingkang ibadah. Para pamirsa, anggenipun mangke kawula sakon anggen paring panglibur utawi caos pasugatan arupi tari warok kirang sae, kirang kompak anggenipun nari estu nyun agungi samudra pangasami amargi dumugi dalu punika kawula sakon tasih saweg sinau tasih tahap belajar. Semanten lan semanten rumiyin ingkang saged kula aturaken sugeng dalu sugeng amrih sami dumugi pare puranipun semangke suwun suwun matur suwun.
Lawang Agung Al Jamaling paseban ingsun lahir batin wis gambo ing jiwa ingsun warok waskita amula jagat gumulung pono awas andul jagat gumelang Gusti wis sampurna jiwa lan raga kukuh ing jatine manungsa Baku bumi Ponorogo Bantana Ponorogo saka bantarane Prabu Klana Sewandana Siswa Kinarsi Sunan Lawuh Brawijaya Pecut Samandiman ingkang kinarya pusaka jumeklar kaya Goro Gunitra wektu lumaku Candra wis gumanti warsa Bumi Ponorogo nglairke para satriya Sri Bathara Katong Nyang Warok Suramanggala Rangga Warsita ing Tegal Sari Suwita Sentosa Jaya Bumi Ponorogo Tan teluk marang Sasoma Tan bedhaing Paramuka Sayek-sayeka praya manunggal Gusti kawula Merdeka, Jaya Bumi Ponorogo. Ana Sewandana Raja Musa Ponorogo. Siyaka ing yudha lawan Raja Rai Singa. Ngasta pusakane pecut Nyai Samandiman. Prabu sing perang barong alas roban yohae perange sang saya rapi yohae koco sekti sekarune warok sekti prabas sing prajurit singa pati bujang kanom lawan pepati singa kabeh Yohae sarwa ireng sanggahan ceritane wayang Jawi ing praja ling Kodiraja Rahwana
aja arane gawe geger nyolong sinta Hanoman cancut tumanta Alengko wis dadi awu Popong gedhe jroning praja Cocap kacarita prawadya balawarok siyaga anata baris tunggal tekad ang nyawiji jancut kumrekut tumandang barang lumantang rawe rantas malang putung rawe rantas malang putung sawe kosioko jancut kumrekut tumandang
anglangon pepasan tanpa narapas meka mandro ngitare Ngulandara ngambarang gawe kuno katungkul ngumbar kakasan satemate kawa ngimpi ayo Jok Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya.
Ceritane wayang Jawi ing procongan Lengkoti Raja Rahwana Raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang Alengka wis dadi awu obong gedhe jroning praja. Ayo Jo. Ceritane wayang Ramayana ing
negara ngalengka diraja Ratu Buta Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih soang kaman Sinta dicak mulih konangan Indra Citran Pati ning Anoman ora wedi getih ilatala alengka diobong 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 dodot pilawak padha kating gremong omah gedhe padha dadi arep dadi arep dadi arep dosa buka
Sluku-sluku pathok ela-ela sira menyang Solo lek oleh payung bodho mak cengkeh lolo-lolo wong ati ora opah nek opah menten bocah nek urip golek duwe
bunyi. Wah, lagu nikah. Tembange napa? Kebugiro. Gas pagi. Gebyur, gebyur. Yum. Para watur malih semeten lan semanten ingkang saged kawula aturaken kadang-kadang war wahyu rukun Sindoro Muda ingkang saking Patemon Dirmoyo Ketang Kaderjo pisan malih sedaya kekirangan sedaya klepatan yang abdi samudra pangasami gegendang wedal sampun sawetawis pramila kawula sakanca badhe nyuwun pamit maksul saderipun bidal kawula sakanca nyuwun idi pangestu sapantunipun mugi kawula sakanca mugi dipun paringi wilujeng mergi wilujeng tumut griya kanthi ginjajar kalis sawikala. Saking kawula pribadi akhir matur saking awal demi akhir. Sluku-sluku pathok ela-ela sira menyang Solo le oleh payung muda macanti lolo ba mati ora
Ala kepokiro sore-sore kabone kiro jahe wono lampu yang opo kodhoke subuh ya ngopo sih Jarum-jarum jahe. waro
Assalamualaikum. Jejak. Lagune opo Kang? Lagune opo, Kang? Jarum-jarum. Jarum wong manis sembarang jarum wong manis sembarang tapi jarum wong manis selendang Cleret tipe nyemplung kok ira kembange apa ira kang